Kabarane desamu piye? Saya selamat. Ora ana apa-apa. Oh, kaya ngono. Ora beda. Ngene iki piye? Ngene iki yo dinteni malah suwene. Layang hiburan sing wis kaparengake kanggo awake dhewe lah. Tabuh 8 wis dosyaga. Wis tabuh 9. Lah, lho Ayo, ini iki. sembrono. Biasane wong gedhe wis ngono. Ngendel-ngendel Nah, pepeh jalanke ora ono. Iya. Awake dhewe peh petinggi lho. Wis patok. Ngacani aku iki. Mau kang, mboten. Ora ngacani tenan. Mboten. Aku krungu lho iki. Ya aku ngene niku napa lha kula niku. Kowe aja nasan kalau aku. Bale. Walah, wong gedhe nek ditamoni ya kaya ngene. Nuwun sewu, Ndara Demba. Iki Layang hiburan kang Iki. dugi. Aku tak lu bodoh lagi. Cekli. Tak cekli. Wah. Apa pelu kok omong-omong nek ora lugu lah ora penak iki. Cekli. Alon-alon. Ah, cekli. Durung mangsani wis gawa teka. wong kerjane apa? Kowe nak kandian ya. Weda. Oh nak lambut cekli gak gebrak. Jo, Kok iki sini. dono-dono. Wong kene ora ana sing bobot sangen sasi nek ana kageh. Lho joli. Kunci ukrake yo iki lho. Hoi. Oh ape Lah dalan sampeyan aku. iki pangkate wedono. Lah ngerti crossing ngono ya gunake ta. Cibuk terus iki. Oh tak gampang terus ngono aku bendandani. Ibu. Alah, yo. Ngene iki. Hmm. Mergo kabeh mulo petinggi-petinggi iki nglumpuk. Nggih. Cono iki katon legeng. Nggih. Lah mulo caya kuwi ben tambah caya legeng. Aku wis lungguh iki. Aku tak gendeng. Jenengan ngoten. Gendeng niku dos pundi jenengan? Lah tak cakep. Gendeng. Wae. Lah, Aku tak gendeng. Engko ngocol-col manuk. cocok. Lor, Enak ya. Cemen Cemen hemat ora perlu dilans baleni meneh. Sahur man. Col-col manuk. Ya iki ya. Nggih. Kok col-col manuk kabeh? Ben cuacanane legeng. Den prayoga lungga. Kowe petinggi kok goblok. Sampean iku ngendikane pripun? Iki. Dasar. Ya. Sampean iki ngendikane pripun? Iko nek aku gendeng, caur-caur manuk. Lah, sampean mau lak gendeng to. Ngene lho, Lah nek Lah manuk niku unine sahur manuk. ngene lho iki ngene iki. Kleru terus Sing tak macut iki, tak macut. Ya, Nggih, tak macut. Mungkin ya. Nggih. Sing tak macut iki ora kok caur-caur manuk. Ku gelung. Lah pripun? Ngene lho iki. Engko nek aku gendeng, engko aku caut. Ya. Dadak nggih ngoten nah. Diterangke supados gamblang lan terwaca. Udah nggih, pun. Ampun supen. dan prayoga lungga. Au. Geleget tenan aku. Apa-apa kowe? Lah jare mbok kon nyaut. Nek petinggi cuwing yo ketak-ketak. Wah. Petinggi goblok melok-melok. Pripun to genehe Wah, gel melok nyaut wae kowe. Ndara Oh, lanjut, dono. Nek. Wah, Pripun? Genehe pripun? Panuwun panjenengan lak sampun kula ujute to. Lho, iki. Nggih. Engko nek aku gendeng iki gak kok dicaut. Caut cangkemku iki gak. Lah pripun? Kowe kepetinggi jan bayar piro lah. Lho, Iki. Engko nek aku gendeng, cangkem entuk lho cangkemku. Blok goblok. Lah,
mudeng tok kowe, mudeng tenan. Nggih. Ora tak jak mancing kowe nang mudeng tenan. Den prayoga lungguh. Kowe yo malah pati iki ndagas. Lah pripun meleh? Malah Salah. Cangkeme kula kon ngentongke. Apa iki kok malah kok dicocol. Lah pripun meleh? Jenengan Gesep nah iki. Aku tak lupa kadung mudhun cekik. yo aku rasakno Dewa Dono sikile yo wis ngene iki. Ada. Kowe kenapa? Gua alon-alon to Dorogono jenengan iku. Muat tinggi kowe, Cok. Enae, Wes, enae ngeten. ya. Sahur-sahur niku jenengan rampung kula kalih para petinggi nglajengaken Ora-orane. Kowe iki yo. Ya. Iki Dorogono. Wong aku iki dono-dono. Kendurane awake dhewe. Aku iki yo. Kudune diwedeni. Lho. Ya, bener. Petinggi iku kudu wedi karo Ayo, wedi karo. Dono. Nah. Lho. Aku iki atasan. di sampean. Kowe iku kudu medeni elo aku. Ora goblok. Lah pripun meleh? Mau dikon medeni wae. Medeni yo salah. Kowe Saur-saur manuk kleru. kowe iki layem wis kaya culot malah. Oh, ayo wong. Oh, iki wedono. Wedono yo yo. Wedono kok Dari. Ngene. Niku. Oh, alah. Nggih, pun monggo. Ngono aku gendeng. Nggih. Genten siji-siji. Oh, ngaten. Nggih. Monggo. Mudeng. Nggih. Ayo. Nyaut ae kowe. Ngocah-ocah. Mau tinggi. Kowe tangan kaya petinggi cuwili. Ngono kok dadi petinggi kowe. Dan prayoga lungguh.
itu kok tamani. Nggih. Lah, ngene yo. Mugi dados kayuwanan wonten kelurahan kula. Iya iki. Nek ngene yo adem tanggane atiku. Lho, Lah aku iki nggih nuwun sewu. Iki Jane kula iki aja pitaken. apa? Jenengan maring hiburan. Kabeh kaya para lurah kadhep wonten ngabyatara niki wonten igati napa ta, Dor? Tenali yo iki kabeh mawa penting iki. Nggih. Pak kumpulke mung aku kepengin ngerti. Wasana ning desamu cak iki piye iki? Alah nggih pangestu Ah. dalem. Desa kula Mutasa niku para rakyat kula niku ayem tentrem. Omah ripah oh jinawe anggenipun nandur tetanen. Boten wonten alangan punapa-punapa. Dadi deca mekeke. Nggih, Eh. niku. Metes mekake. Ayo, Mutasa. mekeke. Ora iso. Lah, Mekeke. Lah. Deca mekeke. Nggih. Nah, deca mekeke. Nggih. Kembali balot Cilawe. Nggih. Ora kulang pangan, ora kulang candang. Nggih. Ning dalan-dalan kepiye iki? Ah, nggih. Seradi elek ya seradi apik. Dalane akeh jograngan. Nggih lha nek apik sedanten malah kakek sing do cilaka. Wah iki bahaya iki. Ah. Alus. Ya. Lu dalan desa kok nganti jomplang-jomplang iki wah kakan korupsi kowe. Terus kakek kursi saking panjenengan niku paringi mok semoten kok ditung yang kathah kok pripun to? Wah, kowe mulato ya golek contoh petinggi bunga Slejo lho iki. Oh, nggih. Jualane dicol kabeh. Ah, karep kula nggih ngoten. Petinggi kok. Ora koyo petinggi bunga kowe. Nggih. Wah. Nggih pasti naon. Lah. Nggih. Anu iki, MBG piye iki MBG? MBG niku nggih ning kelurahan kula nggih pun biasa-biasa mawon. Lancar. Nggih. Wah. Nek sampeyan ajeng bangang para niku nggih kula mboten wani. Yo cek penting padha mlakune. Ah, Iki kuningan. Iki. pripun wonten napa ndoro-ndoro? Kowe petinggi dijak koplensi kok mangantuk. ngantuk. Lho, kula niki kantuk. Wah. Lagi Nuwun sewu, saking enake ngendikan panjenengan kalih sedherek tinggi. ah, Tesek. kahanane desamu kepiye iki? Tantet kahanan desa kula. Wah, yo iya dong wong kowe. Sae. Hah? Sae, Sae to? sae tegesipun mboten wonten kekirangan napa-napa. Radosan separo nggih sae, separo wonten sing ledok. Iki cepalo iki sailing iki. Cepalo sailing. Nggih, Sailing apik, sailing elek. nggih. Aja ngono iki. Geger winginane. Perkara apa iki? Yen kula dikabarke. Lho, wong meteng 7 sasi ngetokno sapi. Pripun? Iki kabeh kok lagenah. Wong meteng 7 caci kok ngetokno capi. Lah, nggih kula dhewe dadi tinggi kok nggih bingung kok. Cek maksudnya piye iki maksudnya iki? Sak sampun kula telik menika mboten lairke sapi mboten Tegi cek. 7 sasi. Nggeret sapi saking kandhang didolke wonten patah. Wah. Lah tujune kawulamu ora meteng 7 caci ngetokno kowe. Lah kowe kono digelet digone latan tabak tek wong-wong kowe. Ya bocah kok matur ora cetha. Matur. Ngene iki. Nggih pripun? Wah, aku yo ora kepengin kabeh kawulaku iki kekurangan canggang mangan. Lah ya kok kalah kandhang terus. Iki kaya barongan malah. Lho, kok awake dhewe ditakokno pripun kabarku? Menungso barongan. Sampeyan iku
salah pirang-pirang Pripun kabarku? Lampu. Balik. Ini sentimen ngene iki. Petinggi kok. Asing bener piye? Kabarmu kados. Oh, kabar Kristus. Kabar kula sae. Kowe ngono lho. Malah nesu pripun iki? Oh, sampean iku takone ula-ulu. Lho kok ula-ula Oh, takon kabarku piye lho, sing ngerti ya sapa. Sampean iku. Gojek. Lah iki iki mah kabeh modho komplainsi kok tekamu kali. Kowe iki lalan kopi. Sing rentu niku nggih sampean kok. Lah perkara apa iki? Surat Ibrani. Surat Ibrani manggen ngene kula niku malah niki sing lho kok. Niki lho. Iki cipta apa tinggi cipta? Surat Ibrani sempet keteng lawang. Kecengkana lawang ceblok mboten kula. Kowe ingat iki kok. Ngene. Petinggi tak kon ngekeni cung atau cemat oleh lawang. Sok neh ki yen kowe surat utawa layang ki diwenehke sing bener. Nggih. Ono balena. Nggih tok iki. Awah layang kok ora sempat kecengkal lawang. Lawang sekelang digeret ceblok. Wah, kok ngene iki. Wah, ben mau petinggi dong lumpuk lho ceng godang kok palunggahanmu tok nek wedanan. Anggen nuwun sewu, nyuwun pangapunten saderengipun. Wong kula mawon randhat niku piye? Margi Ibran kala wau. Ning sak liyane iklan ora ono kabare. Perlu apa ora sampean iki? Wonten wigatos ingkang badhe kula aturaken ndaren Ndara-dana Yuyu Lumpung. Ini malah ngaget-ngageti atimu iki. Ampun kaget lho. Lah wong tekamu kali kok malah luwih ganti Kang. Kok atulake kelawan aku? Kan menggah kula menika wigati sanget dateng sampeyan menika. Wigantine apa iki? Jenengan nimut boten? Lho kok dawuhipun manten wonten ing Parang Gorjo. Lho, Imut boten? bari ku. Ini bakalan. Iki sampean sing diutus lho niku lho. Kaume nganten layung wulan kalau jeng pengelan Jocali. Iki dawuh nganten wis cetha iki. Lho, cetha rak munggah sampean to? Wek. Lho. Ingkang pados tanggapan dalang. Iku rak sampean to? Wah. Ceng golek dalang kondang aku iki. Dalang tak paring dalang Coponyono. Wah, dalang Coponyono iki dalang Jos tanggapane mulah. Kamangka dalang Coponyono menika bradat mantene wadon. Lho. Enten iki pun cetha. Iki ceng iki. Aku Jenengan ingkang kedah tanggel jawab. oh. Ceng iki. Jenengan kabawah wonten Parang Gorjo. Lah iya iki. Lah nggih. Wah, aku iki mek dalan yo ora mblantiki. Aku yo lamat gati. Lha iki kemana Perkara niki Lho ketemu malah ditibak ning aku. Lah terus pripun iki? Ula terus pripun iki? Piye iki? Kamangka sing dipun tenggon niku ra wis sampean lho. Ale kudu wangsulipun mantan putri botenipun wangsulipun mantan putri panjenengan yang tanggung jawab. Dadi bali lan olane paten wedok. Ndara putih layu wulan dipasake lan aku. Cilaka iki. Cilaka iki cengi-cengi. Lah pripun iki? Kira. Ini iki. Pripun? Cinta kalepno wong kowe iki kabeh petinggiku. Oh nggih. Bawahan. Nggih. Aku njaluk cabyanmu. Mergo dalan Coponyono likara Cemoro iki aku sing nyalang. Jane aku yo ora mblanti yo lebone 1500 sih tak. Nggih. Lah prae video pripun iki kanten jenengan? Wah, kumelane aku. Kok calon mawar kok malah gawe perkara yo iki. Lah nggih. Mergo Adipati kanca cekti nutolan aku bali lan olane Ndara Putih Layung Wulan dipasake lan aku njaluk kelingketmu sak tetes tenagamu cah indhik ayo goleki jeneng dalang Coponyono. Monggo kula dherekaken. Setuju iki. Monggo. Sabelo aku iki. Aku lewati yo iki. Ayo.
Dem, apa mati iki Dem kok cilik dadi petinggi. Ora pecos kocak kowe. Satu. Sik. Nek ora iki boleh teko kono kapan? Saya Suwe.